بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وعاد علينا من بركاته آمين. سامان دوني نيكي Kiai Musonem kang aran kitab menika jelasaken sifat wajib wajibi Allah ingkang wonten kalih dosa. Sakniki bahas sifat-sifat ingkang mohal mungguhe Gusti Allah. Wa yasnahilu lan mohal lan dadi mohal alaihi ngatasi Allah Ta'ala halim walus wa Allah opu al adamu sifat adam maknane gak ana. Sifat wajib Allah kan wujud. Mohal le Allah itu gak ana mohal. Kaya kaya wong komunis. Boten wonten ana perkara wujud gak ana sing gawe niku ndak cocok karo kaidah. Tidak masuk akal.
Tidak masuk akal. Ono-ono karepe dhewe, langit ono karepe dhewe, bumi ono karepe dhewe, laut ono karepe dhewe, mboten masuk akal. Nah, niku wong komunis tidak percaya adanya Tuhan. Lha niku wong-wong Jawa sing ana Suriname niku nggih wonten sing ngoten niku. Ben wong Jawa digawa londo nang Suriname. Daerah Amerika Latin. Mulai kata sing boten percaya nang pengira. Nggih, pokok urip pun. Dadi wali ane sifat wujud sing mohal niku nggih niku sifat a ada. Nomor kali wal hudus lan sifat hudus anyar. Karena Allah niku kita, Allah niku kita tidak berawal. Le ono awal le mas wes kuno yo apa ibu jenenge hudus. Asale gak ono terus ono, iku hudus. Lah Allah pancen wis wujud, ya wis wujud. Enggak ono sing wujudno, enggak ono sing nyiptakno, ya ndak ono awale. Nggih. Dados gak mungkin. Apa maneh kok ono pangeran lahir ya ono taun lahir barang iku ya napa? Sing gawe akte sapa? Ngoten. Mboten cocok, mboten masuk akal. Nah, sing nomor tiga sifat sing mohal kanggo Allah wal fana ulan fana. Anak niku ajur utawa ilang, mati. Wujud kita bako. Allah nu kan bako. Kekal. Abadi sampai tidak ada akhirnya. Bako. Kok kate fana? Mboten saged. Jadi le ono diarani pangeran kok iso ndak ono iso mati saya opo gak cocok. Wonten cocok. Lanten kabeh niku wonten sing alam semesta mulai dunya sampai akhirat sing ngatur Gusti. Jadi pertama waliane sifat Adam ali. Nomor kali kudus. Nomor tiga gini kufa mana nomor sekawan wa mumatsalatuhu lan madanine Allah taala alimo hulur sapa Allah li syai'in maring suwiji-wiji min khalqihi kang tetep saking makhluke Gusti Allah. Niku kan terusane mukhalafatul lil hawadis. Kudu ndak padha karo makhluk niku, Allah niku. Dadi sifat muhalimu masalatuhu lil hawadis. Madani nang perkara sing hadis. Hadis niku anyar. Anyar iku apa? Pokok asale gak ana. Asale gak ana terus oh malaikat iku hawadis, boleh asale gak ana. Oh, nabi-nabi iku hawadis, boleh asale gak ana. Terus oh, sing nyitakno Gusti Allah. Lho niki rodok dawa niki keterangane. Nggih. Lek mumatsalatul mufamu matsalatu ta'ala li syai'in min qalbihi niki sifat sing nglawani mukhalafatul lil hawadis. Wa anwa'ul mumatsalah asyratun wa ya imma fil dzati wa imma fis sifati wa imma fil af'al. Mana madanine Allah iku apa? Mumatsalah niku napa? Sing diarani mumatsalah iku. Mumatsalah sing mohal kanggo Allah iku ana 10. Ana kalane mohal mumatsalah ing dalem dzati. Ono kalane ing dalam sifat-sifati,
ono kalane ing dalem penggawine. Iki rada repot. Niki. Terus apa sing mumasalah fidzat niku wae? Fal mumatsalatu fidzati bi ayyakuna ta'ala jirman ay mumani'an lil ghairi anil baro. Apa karepe Gusti Allah niku mumasalah? Mohal mumasalah ing dalem dhati. Mohal dhati Allah niku nyerupane makhluke ing dalem dhati. Ngene ku sing mohal niku Allah niku rupa jirim. Jirim niku napa? Ya kula kasemen iki jirim. Watu jirim opo ae iku jirim. Bumi iku jirim. Artine apa? Butuh tempat. Allah enggak butuh tempat. Allah enggak butuh tempat. Niku jirim. Dadi mohal zati Allah niku rupa jirim. Benda mboten. Kok iso saiki perco di gaya-gaya dewi, di lunggu-lungguna dewi, kok disembah itu ya? Menungso itu sakti ya, kok gak bisa? Ya, no, biar Firqon ini kok ngaku Tuhan. Tapi jirim kan, butuh tempat, butuh rumah, butuh kasur kayak itu, butuh jeding. Gak ada gini, gak bisa, oh, kurim. Gak ada gini, gak bisa ada. Kok kabeh bumi, kabeh alam semesta. Diciptakan itu kanggo makhluke Gusti. Allah mboten butuh. Awiyatas wa ta'ala bisigori. Bikil latil ajzai au bikil kibari au aibika aikasrotil ajza'i termasuk sing maksute niku mohal ing dalem dhati. Allah iku cilik. Ya, cilik, tangane cilik drijene mboten-mboten, mboten pokoke dak podo. Allah iku gedhe ndak? Lah kok maha besar? Iya. Kekuasaane opo ae Allah iku apa-apane kabeh maha besar. Karena apa? Tidak terbatas. Aja mikir-mikir terus Allah iku wedhi koyo langit ngono. Aja sampai nyifat-nyifati ngono. Pola apa sifat gede, sifat cilik niku niku sifate jirim, sifate benar. Watu cilik, watu sedengan, watu gede, uang cilik, uang sedengan, uang gede. Allah maha besar, kebesaran Allah tidak bisa dibayangkan. Oke? Okay? Artinya pokok tidak kaya apa-apa. Ini ki. Awiyakuna iki fitrat. Utawa ana sapa Allah Taala fi jihatin lil jirmi bi ayakuna an yaminihi au shimalihi au fawqihi au tahtihi au amamihi au qalbihi. Utawa Allah niku kaya lek kaya dat mau hal butuh nang arah kedhuwene jirim. Dadi kaya kula aman iki jirim. Allah iku ana tengenku. Ana Allah iku ana kiwaku. Allah iku ana ndukurku. Allah iku ana isorku dak oleh ngono. Mohal. Nggih. Mohal wis gak usah dibayang-bayangno. Aja sampe ngarani Allah iku ana ndi ana kono ndak. Ana kiwane iku ana wetane iku gak iso. Ana wetane kali Gusti Allah gak iso. Ono ndukure gunung gak iso. Diarani ngoten mboten iso. Wong Allah dak butuh tem, dak butuh arah. Dano arahe. Lha Allah iku kok diarani cedhek, diarani adoh teko menungso.
karepe secara maknawi. Lek wong iku sembayange khusyuk, atine rumoso cedhek nang Gusti. Artinya Allah selalu hadir di hatinya. Niku namine cedhek. Nggih, ojo ngaren terus Allah iku ana di Bangilan, lek ado iku ana di Jakarta, mboten ngoten. Iku lak sifate menungso. Sifate menungso. Lho, pokoknya pun gak kena diangen-angen zat Gusti Allah. Awi aku nalahu ta'ala jihadun utawa Allah iku duwe arah ya aku nalahu yaminun au shimalun au waukun au tahtun au kholbun au amamun utawa Allah dhewe duwe arah. Jadi umpamane Allah iku duwe arah, oh iki duwe tengen. Kaya kula kali sampean iki, sing kene tengen. Sing kene iki kiwa, ana ngarep, ana mburi. Kula ngarani mburi, Agus kono ngarani ngah. Repot mboten? Kula ngarani mriki kiwa tengen, Agus meranani kene iki, kiwa pole ngadep rene. Allah mboten ngoten. Lek ana wong duwe arah, iki tengene, iki kiwoe, iki ngarepe, iki ndukure, iki nisore, berarti kudu nggen. Karena Allah dak potong nggen, Allah dak duwe arah. Mboten gak ada arah. Lah kok dikongkon ngadep nang Ka'bah lek sembahyang, iku kiblat. Kiblat. Perintah Allah kongkon ngadep kiblat. Dikai ancer-ancer Ka'bah, duduk ngadep nang Ka'bah. Ka'bah itu ancer-ancer duduk nyembah Ka'bah. Loh, ana wong tauhid kadang kebabas nih. Wong Allah itu tidak butuh arah, tidak butuh apa. Alah apa sembahyang kate ngadep mulon ngadep kiblat bareng. Kowe nandi ae wis madhep nang Gusti. Niki omongan bener, tapi sing dikarepno batal. Hati-hati, akeh wong duwe paham koyo ngoten niku nggih. Akeh sak niki kejawen niku. Awak rono-rono ya wis iya kene. Nandi ae kita ndak iso lepas hak madhep nang Gusti Allah. Tapi lek sembahyang niku aturane Gusti. Masyaallah. Lek mang niku Allah niku mohal, nggih. Ana kiwa jirim, ana tengene jirim. Lek sak niki Allah niku duwe arah tengen, duwe arah kiwa, duwe ndukur ndak. Tapi apa? Lek duwe arah-arah ngono berarti ana panggo, ana panggone. Krana kula kali sampean niki ana panggone kan sing duwe kiwa, duwe tengen, duwe ndukur, duwe nisor, duwe ngarep, duwe mburi. Niku akidah nih, akidah gak oleh kita duwe perasaan Gusti Allah iku ana arahe iku mboten angsal. Au yutaqayyadu bimakan biaya illa fihi biaya kuna fawqal arsy. Dan niki kan niki berarti zatnya Allah niku mohal. Zatnya Allah niku mohal. Lek butuh nang manggona. Allah iku nang ndukure aras. Allah iku nang di langit. Mboten nangsal ngono niku. Kan rame nih tiang-tiang biasa wong Saudi sing madhab-madhab tiang Wahabi nih sing keren-keren sing ngeboman nih. Dalil Al-Qur'an tu mastawa alal arsy niku. Pokok Allah iku nuju nang arsy. Lha iku nuju. Iya kalimatnya ngono. Wong iku akeh maknane. Ana makna nguasani,
Maksudnya aras itu dituju nang Allah, dituju kanggo ngatur kehidupannya alam dunia. Aku aras itu caketannya di gunung api. Ini loh makmur. Rezeki kula sampeyan ditentokno di aras. Kecatet wis. Wafis sama iris hukum. Langit tuh, dukuri langit. Rezeki kula kali, ini ku catetannya. Tapi turu aja terus sampean nunggu nang langit kate njogok rono ya gak iso nemu sampean nyambut gawe yo Dek Bu. Yo Dek Bumi kok mulai wong wis sama iris hukum. Rezekimu Dek langit. Engko sampean kate munggah nang langit, kok lan nemu Dek ndi ono. Artine catetane aturane Allah wis ono kono, ono Dek arah. Apa sih dicatet Dek kono? Misalnya sedino niku bagian kulo sampean 75.000. Gulung bumi ngawes dik. Oleh modele apa tetep bakal sing teko nek 75. Gak iso. Nyalai catetake. Kulo dipoyoki nang guru kulo sampeyan iki. Saiki wong-wong iki wafi sama iris hukum, wafil ijazah iris hukumnya. Ijazah apa SMA, ijazah apa S2. Iki rezeki sak mene, rezeki sak mene. Mboten niku. Mboten kula niku. Nyatane kadang wong goblok. Gak sekolah gak apa iso sugi. Nggih, sampean semerap sing duwe pasir emas niku. Perusahaan pasir emas Ang Kejayaan niku. Nggih. Dipundi Coban Joyo niku. Niku mboten lulus SD niku. Wah. Rabi papat sapa ae arek prawan di rabi dak gelem. Rabi gak nang omah 2,5 m. Pakai mobil. Dikeki truk 8. Mobil pribadi. Ngene dipegat, wah enak ya nang truk 8 kaya nyambut gawe. Niku mboten lulus SD. Wong singen ngoli koncone dereke rakyat kula. Ngoli. Enggak ana wedi. Saniki dadi bos sugene kaya ngoten. Sing mriku niku waduh, Polres, Bupati. Ngadakaken pengajian. Nggih, sing ngajar pengajian niki montore kurang apik. Wane kula ndak numpak montor. Montor ora ngapik, dale gak mule. Dijoli sing anyar, wis sing rego 450 juta niku. Enak maru karo ngaji leren wis cole montor ae. Sing ngaji disangoni kabeh. Niku mboten ngada jasane apa napa. Wong mantune niku rancang kula mondok. Ya Allah, rezeki ini kaya ngot. Kalau nanti tanglet teng bendahara ya, nopo sekretaris ini. Rencang kulo haji. Ya apa penghasilannya wong iki sedino. Paling sepi sedino. Bersih loh niku bersih. Tak takon, paling gak bersih. 300 juta sedino. Nanti kaya mangan nopo itu. Eh? Masih daging di mangane mentah wongkul-wongkul dilek wongkul itu ya kurang kurang leteng sih ya. Panas sak ngono kuatae kan kenging kan. Mboten boleh ana apa, pancen wis catetane, gak usah gawok-gawok. Nggih, lha kula kate gawok-gawok ya nak ngira ngongkon kula pengajian wong kula mboten tiyang kiai gedhe, ten oleh sing gedhe-gedhe niku. Rugi lek lu kono motor kulo. Lah ngoten nggih. Ala sing dikongkon kono dikongkon ngajar teng apuran nggih akhir akhir lem nggih. Wis ngene. Piku bagiane Gusti? Allah. Nek Gusti Allah kabeh. Nggih. Masyaallah. Nggih gelem ae arek ayu-ayu tok dirabi. Oh gelem arek saiki. Imbangnya oleh ganteng tapi waduh mangan wak seruat jari. Iku kari pedingkrak pedingkri orang doa. Tapi ya nangke lek sugih ngono ya pengin wak mader pisan iku Bu.
wis bosen. Nanti Allah niku ojo sampai dadi Allah diarani manggon diarani manggon. Pertanyaane kan ngeten, lek Allah niku manggon di aras, biyen sak durung ana aras ana endi? Wong gak ana apa? Apa? Berarti Allah gawe aras butuh kate digoni. Ya kok padha karo wong lah. Gawe omah kate digoni. Lah kan wong saiki ngomong, ya apa saiki kon nanya budaya wis apa cari sing ono ndukur wis. Apa terserah yang dia di atas. Maksudnya di atas lek sampean ngarani ku di atas segalanya. Allah itu di atas segala artine opo urusan opo ae gak iso dadi lek gak oleh izine Gusti karepe ngoten. Kekuasaan Allah apapun Allah di atas segala. Lek sampean muni di atas berarti Allah iku ono ndukur, ojo bahaya. Maksudnya terserah yang di atas niku yo karepe ya sing ngatur. Ya, tapi ojo sampai duwe pikiran Gusti Allah niku ana ning ndukur temen. Rasane layakan ta sampean. Hati-hati niku kata paham-paham ngeten iki. Allah ndak butuh nggih, ndak butuh opo-opo. Kadang delok dalil di Quran koyok-koyok ngoten. Niku ne namine ayat mutasyabihat. Perlu dibalekno nang ayat sing muhakkam. Muhakkamah. Pokoke Allah iku laisa kamitsli syai'un. Allah iku dahan tak koyo apa-apa. Hati-hati. Wal mumatsalatu bisifat. Saiki wis sifat. Allah iku mohal. Mumasalah ing dalam sifatim madani karo makhluk biayakuna ta'ala arodhon au aitorian au tatasifu zatu ta'ala bil hawadis kal haroka wa sukun wal bayat wa sawat wal kudrul hadithah masalah. Allah niku sifatin niku ya beda. Mohal sifat-sifat Allah niku kaya sifat-sifat makhluk boten sami. Misale Allah qari'an. Baru ada, gak mungkin. Sifat iku kita ini kan tori, orang yang baru ada, lahir tahun sekian. Allah boten ngoten. Atau zat Allah persifatan dengan hawadis kal haraka itu sifat kan kaya kula ngomong berarti kula niku mutakal oba niku sifat kula ngomong niku ya napa nggih sifatku aja direken Gusti Allah iku oba kaya awak-awakan ngeten meneng Allah iku ireng putih boten. Napa tauhid iki kaya ngeten. Biar kita niku konsentrasi penuh, yakin penuh bahwa Allah itu tidak serupa dengan apapun. Maka ketika orang setan, jin, wong sakti ngaku-ngaku dadi pangeran, gak iso dipercaya. Masih iso nguntal langgar, gak iso. Paham ya? Gak iso. Wong Gusti Allah gak iso didelok kaya ngono iku. Mboten saged. Lho besok di akhirat kok iso ketok Gusti Allah, kaya apa? Mbuh. Ya besok enten ana di swarga. Ya nemen masuk akal lah sampean saniki pangeran kudu didelok, masuk akal. Iku setan iso ngrupa-rupa, Pak. Digudu sampean. Oh setan teko iso ngene, iso ilang, iso mumbul. Sopo kon? Aku pangeran. Kok sampean sembah? Begitu disembah setan ini jaluk sajen, ya, jaluk mangan, jaluk wak daging, jaluk wak tongkol, soro sama ngelakon di pangeran, nyembah pangeran yang kaya ngoten itu, entek nyambut gaya ini gaya ngoni pangeran ini. Lek pangeran kulo kali panjenengan nggak butuh ngono iku nyambut gaya, badok-badok kan dewi, nggak butuh.
Jadi mpun sampe nggih ngono iku. Utawa sifate Allah iku Allah niku di apa butuh zaman. Butuh zaman. Misalnya Allah iku panjang umur. Nggih. Cendhek umure kano. Nggih, kano. Kana Allahu laisa ma usyai'un wa wal an ala ma alaihi ka. Allah iku wujud wis, wujud. Ndak ana perkara sing ndak butuh nang Gusti Allah. Dan Allah sampai kapanpun jare kanjeng Nabi, ya ngono iku. Ojo duwe pikiran zaman azali biyen Gusti Allah durung nyiptakno apa-apa. Allah wis ndak butuh. Oh, hanya ndak ana apa-apa. Lha saiki ana iku, ya tetep mboten bo. Aja direken Gusti Allah nyiptakaken langit, nyiptakno arah, kita lah. Iku Allah butuh, mboten. Ono hikmah ya kok jare Gusti Allah. Gusti Allah karepe diciptakno ndak karep ya enggak. Terus sing mau ilmu masalah fil amal, ing dalam penggawe negosi Allah. Bi ayati sifah ta'ala bil agrod fil amal wal ahkam. Ka ijadi sujah wa rizkihi wa ijabi sholat. Terus fi'lullah. Nopo. Perbuatan Allah abaikan pegawainya Allah niku ojo direken apa yang diperbuat oleh Allah itu ada tujuan gak ada belas kalau aku lakukan sama kan ada tujuan sih ada tujuan kan saya ingin ngedekno pengajian ya perlu ini tujuannya cek ngerti pak gak ibu mah tujuannya apa. Ya jadi geni enak. Katanya alon ngekei duit tujuan ya, cik milih aku. Uang kabeh, sing butuh-butuh dikei ini. Ono tujuan nih. Sa ikhlas yang menung, so si ono tujuan nih. Tujuan nih ganjaran. Allah boten maha suci dari segala tujuan yang semacam ini. Gak ano. Belas Allah nyetakno wong kendel terus wong kendel iku dikira rezeki tidak ngamuk nang Gusti Allah mboten wonten lek kula kala zaman kan ono iki wong jahat iki preman iki nek dikai duwe awak ditandangi ngekek ini ono tujuan Gusti Allah mboten wonten tujuan e wong jahat ya apa nang Gusti Allah direjekeni ae tambah jahat bapak ngono. Ya pokok betah nang neraka lah ngono. Gawe hukum-hukum Allah mboten nonton tujuan. Mboten kata kebutuhan. Wong iku kabeh tek Gusti Allah. Karena misalnya Allah gawe sholat, tidak sholat itu dosa, lek nyolong itu haram. Apa Gusti Allah itu tujuan? Cek diturut teng kula sampean. Mboten. Aja direken lho, Gusti Allah itu wajib napa sa. Wajibna macam-macam itu tujuane kula sampean cek nurut nang Gusti Allah. Mboten. Sakarepmu. Ya lho bani. Niku tauhid to. Dadi siji. Lek kula-kula kali sampean perbuatane mesti ana butuhne. Meskipun ndak butuh nang wong kok mesti butuh ganjaran. Gusti Allah ge opo kate ganjaran? Ganjaranane Gusti Allah sing gawe. Sing ngekeki Gusti.
Jadi Allah itu nyipta nonobohan, boten polai, Allah itu butuh, boten. Nyipta nonobohan, menungso, aku butuh, aku jadi hormat. Wong sak donya niki maksiat kabeh nang Gusti Allah. Gusti Allah tetep pangeran. Maha segalanya. Kuwab wong sak donya khusuk kabeh nyembah Gusti Allah. Ya tetep Gusti Allah yang ngono iku. Cek kali kula ora sampean kan. Lek kula kali kelek kula misale duwe pengaruh wong wake seneng nang kula. Golek kepethuk boro salaman templekan kabeh. Waduh sing usum duren wa duren. Lek duwe kepentingan sing kaya ngoten niku nggih. Gusti Allah mboten ngoten niku. Gak butuh apa-apa. Dadi gawe hukum-hukum niku Gusti Allah aja direken Gusti Allah niku kersane kula kali sampeyan niku nurut teng Gusti Allah. Terus lek kula sampeyan nurut kabeh nang Gusti Allah, terus Gusti Allah niku kekuasaane tambah anu terus Gusti Allah, Gusti Allah tambah ageng boten. Iya lek menungso. Nggih. Iya lek menungso. Golek pengaruh sebesar-besarnya ya apa? Kayak ketenarannya awak. Allah boten. Jadi ono hukum ngene iku syariat-syariat kabeh niku. Niku duduk Allah duwe tujuan Allah cek diturut boten. Nggih, sak karepe sampean. Niki tauhid. Karena tujuan opo? Artinya ndak punya kepentingan Allah niku. Belas. Lha kula kesampean yo aja niru Gusti Allah wong duduk Gusti Allah ya kudu duwe kepentingan. Apa kok sembahyang yo pengin oleh ganjaran teko Gusti Allah? Punya kepentingan. Allah ndak butuh apa-apa yo jenenge wong Gusti Allah. Wong aku duduk Gusti Allah lah ngono wae nggih. Lek pancen Allah memang butuh kemaslahatan, kebaikan atas di apa pekerjaan Allah dan hukum-hukumnya Allah. Lu masalah hatiku lek tek kowe lek wis dilaksanakno. Hukum iku lek dilaksanakno. Begini peraturan gaya kebersihan. Apa? Dek mriki pun kapuran, sampah harus dibuang pada tempat. Loh, maslahan iku lek wis dilakoni pancen sampah wis ditaruh di tempatnya yang semestinya. Lah ngoten. Loh berarti lek Allah butuh nang kemaslahatan kan ngoten. Allah lah yo mohal kate ngono, ndak mungkin ndak kaya menungso. Berarti lek wong iku mari salat, Gusti Allah oleh dampake sembayange kula kali sampe boten kaya iku man, kaya kebersihan iku man, boten. Sekarang peraturan daerah uang sing duwe omah, duwe pekerjaan kudu mbayar pajak. Setelah kita mengerjakan membayar pajak, berarti pemerintahan dapat kemaslahatan. Kan ngoten sih, setelah dikerjakan. Aja terus Gusti Allah kula sampeyan wis ngerjakno maoso, ngerjakno ngene terus Allah oleh kemaslahatan, boten. Paham ya? Sing oleh kemaslahatan kula dhewe kali sampeyan. Aja sampai duwe pikiran sing kaya ngono. Niku lho karepe. Nanti mohal Allah niku sing kados ngoten. Pola sing ngoten-ngoten niku niku sifate makhluk. Niki rada sensitif iki ya. Utawa maslahat sing dibalekno nang makhluke Allah. Lek ngono ya apa lazim ihtiyaju fi isalil manfa'a li khalqi la wasitatin wa ihtiyaju batil. Utawa Allah nyiptakno fi'il, fi'il kerjane Allah wong dadi api, dadi ngene. Terus Allah nyiptakno hukum, hukum haram, halal, hukum wajib sembahyang, hukum iki macam-macam. Niku gawe sarana maslahate kula kali sampean. Artine Allah dalam rangka
memberi pahala kepada kita. Niku ngenteni kula kali sampean salat. Hati-hati lho iki ojo ketasar iki kok moro nak sembahyang. Artinya nopo? Gusti Allah lek maring-maringi ndak perlu wasitoh, ndak perlu perantara. Dadi kula kali sampean, aku gelem mburi kon, tapi iki angkatno dhisik lho ya. Baru kalau kon angkat kon tak buru. Karena apa? Kita saling membutuhkan. Lah Gusti Allah tidak butuh apa-apa itu. Lah kok kula kan sampean sembahyang poso diganjar niku keadilane Gusti. Duduk polahe poso karo sembahyange sampean kula sampean iki dadi wasilah, dadi wasitoh duduk. Monggo Gusti. Tapi kangge kula kali sampean niku wasilah panjenengan. Sampean kula sampean lek pingin oleh ganjaran sedekah, ya kudu duwe barang, duwe telo apa. Tahu tenan nggih. Sampean kula sampean lek oleh ganjaran to Gusti Allah ya sembahyang ya poso. Tapi hakikate Gusti Allah ngei ganjaran niku niku kefadolane Gusti murni kelomanane Gusti Allah. Ya napa niki? Kowe iki akeh sing kepreset kadang ora sembahyang. Allah ku ndak butuh apa-apa. Nek kate ganjar aku masih ndak ola apa-apa ya diganjar. Niku malah keparat nang Gusti Allah. Wong Gusti Allah merintah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin manusia dan manusia kecuali untuk menghamba kepadaku, menghamba. Mula wong lek ahli tauhid kaya Ki Hamid bareng ngoten niku. Ibadah kok ya apa? Mboten bangga kali ibadah? Mboten ibadah. Paham niki. Oleh napa? Allah lek kakek ganjaran niku ndak butuh teko apa? Allah lek derajat nang manungsa iku hakikate gak butuh penggaweane menung. Tapi menungso dhewe sing kudu nyembah ngibadah nang Gusti. Ojo digawe napa sing mboten butuh niku Gusti Allah iku digawe dalil kula sampean ndak gelem sembahyang lho, sing kliru niku. Iku setan niku jenenge. Niki nemen tiyati, nemen nguatirno niki. Nggih. Dadi Allah niku fi'lullah niku mohal kaya fi'lune kaya penggaweane manungsa. Dadi Allah nyiptakaken tak baleni malih, nyiptakaken hukum, nyiptakaken napa-napa. Jelas Allah mboten pingin kemaslahatan saking perkara niku. Nggih. Dan Allah itu bukan membuat sarana kanggo ngekei kemaslahatan kula kali panjenengan. Lek ngono Gusti Allah butuh apa-apa. Ngeten. Iki tak balen maneh. Allah niku kula kali kan sembahyang-sembahyang niku terus sembahyang niku nang Allah niku gawe ijolan. Digawe wasilah nang Gusti Allah gawe wasito. Kowe iki wis sembahyang. Matur suwun aku. Tak kei ganjaran. Mboten ngoten Gusti Allah. Tapi njot sembah njot sembahyang lho niki nggih. Iki tauhid niki gampang-gampang repot niki. Artine lek Gusti Allah ngoten, lek Gusti Allah iku butuh disogok. Nah ngoten nah. Disogok karo sedekah baru ngekeki ganjaran. Disogok karo sembahyang baru ngekeki ganjaran. Disogok karo poso baru. Iki poso iki gak iso dadi wasito gara-gara menggara-gara dadi sebab Allah iku gak ganjaran mboten. Dadi wasito mboten. Oleh Allah niku napa? Sak kersane Gusti Allah muridan. Karepe ganjaran ya kon ibadah ya, ndak ibadah ya. Lek Allah karep ya kan? Karep. Niku Gusti Allah lho nggih. Mungkin kula kelas sampean niru Gusti Allah. Dibalen Gusti Allah ora butuh sembahyang ta opo. Gusti Allah kaya ganjaran ndak butuh, wong ndak butuh wasi. Inilah wong-wong belajar tauhid kepreset akhirnya ndak sembahyang, zina, sekarepan. Mulai niki. Karena Allah niku fi'lune Gusti Allah niku mboten napa kaya perlu pamrih. Jadi nopo hukum-hukum sing digawe di alam dunia nang Gusti Allah niki mboten narik kemaslahatan teng Gusti Allah. Terus nang Gusti Allah nggih mboten gawe maslahatan kangge
kauloe ganggu mesti Allah cek ganjar. Paham tak sampai niki? Waduh, rada repot ini. Mula Syekh Abdul Qadir niku tauhide mapan. Wonten mlebet teng Allah niku 20 tahun. Nyeker sarine sembarangan. Dahare ya jelas halal wong ana panganan sing di jero Allah. Niku berikut begitu diangkat dadi wali. Kepromonge ngene. Ma makna al-amal dano. Da ana maknane amalku iki. Da ana makna. Polai napa? Gusti Allah niku lek maring-maringi derajat nang wong. Hakikate dudu ijolane ah. Paham ta sampeyan iki? Niku pancen hake Gusti. Jadi sampean masih aja niru ki Syekh Abdul Qadir 20 tahun, 50 tahun. Lek Allah ndak ngangkat dadi wali ya ndak iso. Aja rumoso meneh wis mlebu. Aku dadi wali. Mula Syekh Abil Hasan Asadili niku nate keliru. Meneng dek guwa 2 taun. Wah, rumangsane aku wis musul. Diguyu-guyu, akhirnya kepethuk wongkon kokmu. Direken Gusti Allah niku butuh sing nang ngono-ngono. Mboten butuh. Keliru. Akhirnya sampai dirubah-dirubah niate dadi mantep karena Allah. Jadi hukum-hukum napa mawon amal ibadah ingkang diwajibaken kanggo si Allah niku bukan apa sih sarana kangge Gusti Allah cek ganjar kula sampean mboten. Allah mboten butuh sarana. Kula kali sampean sing butuh. Lho, lek tiyang sing semprot ngeten sifat ujub niku ilang. Sifat sombong niku ilang. Perlu dadi wedine nang Gusti Allah niku nemen. Lah wong Gusti Allah dak butuh apa-apa. Aku ibadah le Allah karep yo diganjar, tak karep yo enggak. Karena apa? Bukan sarana kanggo Gusti Allah. Ibadah itu untuk mengganjar kita. Kecuali wong Mu'tazilah niku. Wong Mu'tazilah niku wajib nang Gusti Allah. Dadi wong sembahyang iku wajib oleh ganjar. Le Gusti Allah kepaksan le ngono. Allah tidak bisa. Mboten niku. Nah, niki sing nemen hati-hati nih. Mula para wali-wali ku wedine nang Gusti Allah ku nemen. Ibadah nyundul langit, wedine nang Allah tidak kurang. Karena apa? Itu bukan sarana bagi Allah untuk memberi pahala kita, bukan. Bayangaken sampeyan. Sampai wonten wali niku kok ndak ada leren-leren guyon. Jika tenangkan, anda kan itu tidak guyon, kobong hati ini, karena saking medini nang Gusti Allah. Gini ini, jadi dikaya guyon urip ini, nyelimur no. Uang nemen ke medini nang Gusti Allah, ini bahaya loh. Gak bisa uri. Makan sampai ada wali-wali kok seneng guyon, seneng ngopo. Lah, niki. Niki. Jadi saking medini nang Gusti Allah. Lah kula kalih sampean mboten rumangsane sembayang barang niku. Dadi sarana kanggo Gusti Allah ganjar kula kalih sampean. Lho jare Kanjeng Nabi kan ngono. Jadi iya, iku bener. Tapi iku kudu sarane Gusti Allah. Dadi kula sampean krana iku mikir itu semua sarana bagi Allah untuk memberi pahala kita dicatet-catet nang sampean. Aku poso sampe ning ganjarane. Aku sedekah sampe ning ganjarane. Sembarang dicatat, maru lek maksiat di total bisa. Maksiatku mang 10, ganjaranku 20, kari 10 ya. Niku bahaya niku. Nggih, niku bahaya. Nggih kula kan sampean kudu tetep sholat sembarang. Lek mboten ngoten sampean, dadi kaya iblis setan niku ngoten. Setan niku ngoten. Saya Sahal bin Abdullah Tustari, gak cerita ini didi. Tapi betul perlu lengkapakan. Itu sisa mulai. Ini ku nanti kepanggil setan. Oke. Jadi saya Sahal Tustari, aku ruh iku setan, setan iku yoro oleh aku.
Kalau kula aman kan mboten, daru lek iku setan. Direken sapa wae. Padure wong ayu rek daru lek setan. Niki sama-sama tahu. Berdebat. Tadi setan niku pinter banget. Berdebat sampai waduh. Wis, Pak. Terakhir setan niku ngeten. Kon iki opo? Aku iki opo ya opo? Oleh rahmat to Gusti. Kok iso jare setan itu? Kelon di Al-Qur'an. Napa? Wasiat rahmati wasiat kullasyai wasiat rahmati kullasyai. Rahmatku iku bakal ngenani nang kullasyai. Segala sesuatu. Salah satu rupin. Kok pinter setan dalil. Ana syai'un jare setan. Aku yo syai'un. Aku ya sesuatu. Wong Gusti Allah iku ngomong ngono kok. Kullu syai' oleh rahmat. Lah ngoleh. Waduh. Bing, saya salah Ustaz. Akhire, oh ndak iso. Fasa aktu balil ladina amanu wa amilu sholihatan. Akimu sholawatu zakah ngoten kula cane supe kula ayate. Pokoke artine ngeten. Tapi rahmatku iku jane Allah tak tujuno kanggo iman sing amal saleh nglakoni salat nglakoni zakat. Aku tenan iki. Wis genah jawabane salah sudi. Dijawab nang setan. Kon cek goblok gitu. Diguyu-guyu saya sahal atus ta ke goblok kon. Ndak marifat kon nang Gusti Allah. Iki wong belajar tauhid sing ngeten iki koyo setan mari ngene. Glor. Kok ndak wani marifat nang Gusti Allah kon niku. Kok ngenteni sembahyang. Gusti Allah gak nyaru wong ndak ngenteni sembahyang, ndak ngenteni zakat hal sahal jane. Pegel wae saya sahal atus ta. Kalah berdebat kali setan. Sama lah kata berdebat wong karo tauhid dan tak sembahyang. Ya penangan sing iku. Mesti wae kulon Gusti Allah. Ya setan iku. Ya dia sampean aja melok tauhid setan kuwi. Iku lah sifat muhal sahal ngenteni sembahyang dhisik kate ganjar, ngenteni poso, ngenteni ngene. Gusti Allah dak ngunu-ngunuan. Lek arep ganjar ya ganjar. Masih kon sembahyang lah diganjar nang Gusti Allah batukmu sampe mesok kabeh ya ndak jare setan karo guyu-guyu. Sakit pegel sampai tidak bisa ngelek itu pak jenen saya sahal atau tak sampai tak kandani lah ono ahli tauhid ngono percuma kon sembahyang ya iku mang se nah, iku mang wa ana kul wa ana syai'un jare setan dadi berpisah tapi saya salah tahturi hudil hikmah min ajibil undur makila wala tandur makila makol mangkola wis aku saiki gawe dalil wis deloken apa sing diomongno ndak ndelok sapa sing ngono. Dadi tauhid setan iki dipendhet nang salah satu tapi dudu ndak sembahyang tetep sembahyang. Sing salah satu yakin bahwa sembahyang e poso e kabeh iku dudu sarana kanggo Gusti Allah ngekeki ganjaran nang sing salah satu dudu kanggo sarane Allah ngangkat derajate sing salah satu. Setan mboten ndak sembahyang tak opo tak wis sembarang wis hina sembarang ngono. Tapi ya iku mah jadi wali Gusti Allah dan setan digoblok kok. Makrifat Pak. Setan itu ahli tahu tauhid. Jadi iku dikoyiti jenenge. Koyiti iku ana syarate. Iya lek kon rahmat nang wong, welas nang wong ngenteni di api. Gusti Allah ndak ngono-ngonoan hal sahal jare. Nggih. Niku gawa sak jare critane, kula singkat niku. Niku sing cerita Al-Qutbud Dairah Syekh Abdullah Asy'ari. Nggih, sering dibeto teng kitab-kitab e oleh kata wong ahli tauhid-tauhid ngoten niku. Nah, ngoten niku kaya setan. Nggih, dile ana wong ra sembahyang ta opo? Opo jare Gusti Allah? Ya iku mang wis contone wis salah satu dawa-dawa. Setan minggir wis. Aja kengen ngaji wong ngono iku wong setan. Yo nang neraka sampean iku. Nggih, moga-moga manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim nabi tariqatihim wa
muhabbatin fitani rabbi wa'ana bi barakati wa dina husna bi hurmati wa amitna bi tariqatihim wa muhabbatin minal bita rabbi wa'ana bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna bi tariqatihim wa muhabbatin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma'alam tani wardudu ilayya inda hajati ilayya wala tumsini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaghfiruka ma'alam tani wardudu ilayya inda hajati ilayya wala tumsini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaghfiruka ma'alam tani wardudu ilayya inda hajati ilayya wala tumsini ya rabbal alamin. Al-Fatihah.